kanthi pangajap adicara panggih sinegek ing Kada Gerek Gumantya Sang Laresmaya. Ayo Kang Mas Ipan diupadi digoleki endi gendinge Laresmaya sing dibunderi kuwi lho Mas. Sang Laresmaya memuji asung pangastawa umring ingkang dawuh winuwuh tumuju mring sasana Mayangarum. Kados sampun paripurna adicara panggih kawis tinggal putra temanten sanebut kalenggahan wonten madyaning sasana palenggahan sasana Wisuda Palakrama kawis tinggal ingkang Rama panjenengan Bapa Sukima lenggah sak madyanira putra temanten sekalian ingkang saperlu badhe hanimbang-nimbang kados pundi bibit bobot sarta bebetira tumraping putra temanten sekalian. Jroning bang putra temanten sekalian kadya kawijil pangandikane ingkang rima dumateng ingkang ibu menawi kawedhar ing lati kirang langkung mekaten. Bune Seksenana pirsanana ya bune, iki putraku lan putramu ndak timbang-timbang. Kepiye? Munggo bibit sarta bebetira ya bune. Kaya-kaya wis satimbang sak kabeh bune. Kang mangkono ayo disuwunake marang kamaring Gusti Kang Mahanasa muga-muga putraku lan putramu anggone lelomban aning samudraning kebaran agung enggal-enggal temuka gisiin gegayanira enggal-enggal antuk jatining nugraha ya golek kencana kang bisa tata jalma tan ana liyan awujud momongan minangka rengganing Bale Wisma. Kados sampun paripurna ingkang ramahanipun dumateng ingkang putra kekalih salajengipun sumangga keparenga ngawontenaken adicara kacar kucur mugi keparenga kapratitisaken dening Ibu Jurung Adibusana nulungi Ibu Yani. Sumangga pertamu wonten ing adicara kacar kucur mekaten mujudaken adicara tilaripun para winasis ingkang sedaya kala wau hamengka wredi salebeting keluarga kakung mekaten anggadhahi tanggal jawab ingkang kedah dipun lampahi antawisipun paring gunakaya dumateng ingkang garwa kawis tinggal putra temanten kakung paring gunakaya dumateng ingkang garwa wujuding gaya dumadi saking kacang kawak beras kawak dele kawak kanthi pangajap mugi-mugi beberana putra temanten sekalian kalampan kanthi sak lami-laminya sak kawak-kawako. Nyayayi iki guna kayaku ora ana sing tak singit-singitake tak paringake marang sliramu kabeh Yayi. Nun inggih Kang Mas sanget ngaturaken ageng panuwun ingkang tanpa upami
Mugi-mugi berkah amberkahi tumraping kulawarga Kang Mas. Paripurna pinaringan guna kaya dumateng ingkang garwa. Satemah maraswan ing ngarsanira ingkang ibu ingkang saperlu kakinturaken dumateng ingkang ibu. Salebetipun ingkang putra hanginturaken dumateng ingkang ibu wujudipun Gunakaya kadya kawijil pangandikanira ingkang putra. Nuwun sewu ibu, nderek kintun Gunakaya paringipun Kang Mas Heru ibu. Namung kemawon ing samangke kepareng kusuwun malih kangge pawitan kula ibu. Tanira sekul rendeng nun nggih awit sampun pinaringan pandonga suci saking pepungkuran dening Ki Pujangga. Sepeda malih wujudipun sekul rendeng sampun pinaringan pandonga suci dening Ki Pujangga pramila kabarikan adicara tilaranipun para winasis ingkang sedaya kelawah mugi ngunjuk winadahan setunggaling cawan.